Di. Coba ngadeka Bang Ayu. Iki rasa sepot-sepotan. Mulai cepat-cepat didukne ya ora gelem. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Ngerobyong. Nggih, sugeng dalu Mbak Yuli Mbah macane. Nggih, ten dalu. Ngaturaken wilujeng dalu ugi dumateng para warga Ngerobyong Jiwut. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Kapsolsek. Bapak Kapolsek sugeng dalu. Kapolsek. Nggih. Anu Pak kula ketake dereng maem niki kok bene sretolen. Ya ngaturke dulur lanang sing saka Medan Mas Kusmari ugi Pak Sukani keng saka Ndayu. Nggih. Pripun Pak? Napa? Penake to? Nggih. Turu. Oh, derek Pak. Ugi Pak Kunti saking Dayeng sarubungan rawuh. Pak Surani saka Manggis, Mas Mulyani, Pak Sumirin ya rawuh, Mak Digirin wis teka iki rombongan Sekar Gadung, kru Sekar Gadung uga penggemar Sekar Gadung wit etan kula Lor Kidul anggere awake dhewe iki nyangik limbuk mesti rene ndelok wayang, ndelok sinden. Anu mengki sesuai sekti Pak melek terus Pak Girin. Nah, janten pundi-pundi kok enten. Ibadah sing paling utama ki lek gelem melek. Nggih. Roh apa-apa. Ya, kaya apa? Bawa Pak. Bawa. Anu tapi nembe maem niki sing ndak. Oh. Maem kan kulino tangan kiwa sing tengen ninting. Ya kan ditindingi ro. Tiktok tiktok. Nika bakul bakso Pak. Pengen ye. Mboten. Sing mbok senengi lek jenenge bakso ki apane? Pentole no Pak. Iya. Lagi bakso lagi pentol. Kalih mie. Sinden Sekar Gadung ki lantik-lantik nek karo pentol jan. Nggih, pentol kalih mie kula senenge. Waduh. Kalih tahune Pak. Apa tahune bleber-bleber. Tahu kalih kerupuk kalih duduh. Tali tresno adile sing kuwasa ki ning kene iki Indonesia. Napa Pak? Pak Isaya sepuh anak lanang wis bisa nyuli. Dadi nek pas ngetokke tenaga ki durung kaget sing nyabetke wayang aku mung kari omong karo ulak-uluk tahun. Sulak-suluk Pak. Kuwi lek wong sing cetha teteh, lek ra teteh coba suluk ora teteh piye? Mbuh Pak. Kidung tresno aku kaget. Apa lho Pak? Suara sini. Aku kaget. Apa neh? Semis lontung. Nanti angel lho Pak menghibur yoga saged guyu niku angel. Lah wong yogane dhewe apa nek karo sinen rapati akur. Lan nek penonton saged guyu ngoten pun biasa, tapi nek yoga purun guyu niku berarti lucu tenan. Lek ora lucu ya lucak-lucakno. Ayo rono neh. Aku yo ndonga nek karo yoga lek seneng mangan lek ra mongko budal mesti disiapi karo dibawa. Monggo sedaya mampir teng griya kula disotokke, ya dilodokne, ya di janganke lodah barang. Tekan kene isih tekon iki dingone burung. Ayo kawula telih ya kaya ngono kuwi. Namang menghormat. Saya masen tok. Iya. Sik jam 3:30 nek aku. Nyapa Mas Kuyane? Ndolane karo bawa. Maneman lho dipandang rono rada awan mukeh. Wah, iya.
Jo, nek yo kuwi hiburan. Kinanti rasa es marah asmara ketinali tali tresno jampi Tali tresno, tali kapan? jampi kapang. Jampi kapang. Tali tresno jampi kapang. Jampi ki apa? Jamu. Kapang? Kapang niku kangen. Mosok kangen nek dijamoni tok. Mbok duka Umpamane kowe iki duwe pacangan, awakmu kangen. Terus karo pacanganmu teko mek dijamoni kira-kira marem ora? Lah kula pun ketemu pun nyawang wonten pun marikan. Oh, berarti ndak waras iki. Kok ndak waras pripun to, Pak? Lah wong kangen kok mek kur dijamoni tok. Lah terus. Iku ndak wira. Koyo klimak. Kapan gesi Bagus. Katur Mas Fakih Lujeng Galuh ya. Gone tilem to, Pak. Kak bentek kok mboten digongi, Pak. Tilem to, Pak, seneng. Nganu. Mak De Senen iki sik lek arep gong engko kurang pirang kupung ngono iki ndang ngomong. Mak De, iki kurang sak meniku ndang gong lho ya mrepek anggere kewareken merem. Oh, mboten. Omongane apa, Kak? Ngono tadi. Nanti pulau lerang, mulai ada kalangan yang berbeda. Kapan Mbah Buddha? Buddha dian kulmu yang dan poso-poso jak wayangan. Lu harus nyang gulung bengi sepodo pating lentere. Semangat, kunci sukses utama adalah kita semangat. Donga nyedek sing kuwasa insyaallah dijabah apa sing dadi penyuwune. Ora laboran ten ya, Pak. Apa kuwi? Bekerja sambil berdoa. Kowe iso lho mesti kelingan lho. Kuwi sing mare aku biyen to. Yo, yang apa? Tali tresno dados. Tali tresno jroning rasa wasarikat kakek
Mas Darmo kesumo. Lujeng dalu